Wong sing ngesok mang bojomi disokno sor ning piring mang. Leren guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki leren gubuke Pak De Ponco. Iki Mbok De Ponco ning kene. Ikut buat telek pitik guys. Ya Allah. Leren, lho kok peteng. Peteng lek. Mari gubuke iki ning ngisor. Bribit. Enekan gak digomleh diumbah cacah. Lah iya. Leren mangan jajan iki, guys. Hawane kok bribit iki ora nek panas sampai iki nang walah ya ini. Iki cara panas yo iki lek. Untung kok gak panas. Yo gak dikei pancatan hisor. Wis sak meter kotor, munggah buk sak kerengkelan. Rene lek jan melok munggah kene apa lek endi? Yo kene asem. Jajane ning kene kok. Ya apa ora nek loro. Lha sing nganu wong dekne iki tek gamelan lho. Apa? Sinten? Mbah Sumi. Mboten Sing tenek. batore Lek Suladi. Nang kebunan. nembe nderek. Nggih. Ayo tebu. Paling Nganu lek kula nek semingguan. mboten nate semrep sampeyan kurang gak melok kacang dino iki, Mbak. Wis lagi. Nandur buah barang ngene. Terus apa? Tapi nek kantuk panas iki kok gak glembah ya. Cukup. Ngene kula ngrep biung teng buritani gak wohi. Ayam. Padha alang-alang koyo ngono kok yo tikus ge enak ya. Gak enak lah ya. Sana nih. Ini kita nih ndek nang iki tok ana pel barang kok ndek iki. Padahal kan nek gatore. Sampean sampean yo kena kuwi, Mbak. Ini utama lho. Iki kena iki sampean. Mereka teng Sing iki gak. gerak kenging ngono. Nek lha ku patok Tapi untuk ijol. Untuk ijol ya. Lah sampean ngomong kudu akeh sampean. 2 miliar kok. Untuk rong ringgak ki barapen kudu tuku apa sampean kuwi ngono. Ora marek-marek Tuku tukone kabeh. ngaleh teh. Yo boleh panggon, Bro panggonan. Panggonan sampean nganu omahku tuku ya. Lho, Omah. nika kula tumbas Mana man? Omahe. Ceblok. Lah omahe ora gong Nah, omahe nggih mate pindah teh. omahe dipindah Mas aku nek dipek kuwi. Yo pindah sak nganune. Barang kudu rong miliar lho. Bayangno lek yo. Lah yo, Sak piro ki duwe? duwe sak bulok. Mene Bulok bisa. 2 miliar. Lah pun disukani. Nggih dereng. Terus biasa. Lek jan iki lho. Lah sampean yo kenal anake Mbah nganu. Sapa jenenge Mas Kesan? Mbah Oh, Untung. to. Lah nek gak kenal kene lek ti nggih. Sing niku. Bos itu. Lho, dereng. Urung Sing baone sing Iki baone melok ditumbas ocek kok. lalu mantan iki lho Budhe. Sing Sing enten iki melok degonge. ocek. Ambek sing Enten lanang. degonge. Sing lanang sinten lek? Kok Lek sapa lek Dembra? gak ero. Nganu Kesno. Nggih, sing lanang Kesno. Sing wedok Suwarti. Nggih. Larene Mbah Untung niku lah Mbak Yune. Nggih ti karo Titi. Nah sing nganu wengenane sing sedo niku rak mantune nganu. Niku mantune. Lah niku nganu nggih ketrak sing tine. Kok nggih nggih. Kadangnya bertahap. kene bagian kene urung dimulai. Berarti jenengan pindah nang balong nggih. Supong nggih. Kantenane mengki. Nek enten sing celak pasti sing celak. Nah sing kono wis dimulai ya cepet wis do cair. Sing di Wis sebelah tanggawan. Terus tahun niki terus niku kok nganu. Kene kan sing kulon kene urung dimulai sing tas. Lah jenengan asline ndi, Mbak, bijane? Nggih mriku tek Mriku. Sing Pak De Ponco sing ngongko mbok pangan nggih. Pake Nggih. nganu kok Pak. mriki. Sing Pak asline Mbak pangan. Nggih pake. Sing bae iki lho. Mertua. Yo Pak nek mertua.
Kowe asli dong sambi yo. Aku lah ya asli dong sambil lho, Lek. Bojone ya asli dong sambi. Bojoku ya asli dong Wong sambil. ya asli. Tapi nek lek pri ndak wong kene. Kono gadung. Wong ndi? Gadung. Heeh. Walas. Di jero alas. Toh aku ya. Lek iso kenal lek pri ke piye, Lek? Ya Sama kerja. tahu. Nek do kerja ning fotonan. Wis matrah ngono. Ning kono lho ning lahat. Serang. Kerjane marek-marek biyen kan tuh gak foto. Bareng Mbah Ni bareng kuwi. Aku tarik bareng Mbah Ni. Ambek Trigosong, Mbah Ni, Yubi Laspo, Rane Le Pajar. Nah iya. Kene Banten Serang Banten kono. Jadi Eka ki kokono yo lek lair anakmu. Ini ning kene. Eka kuwi laire nganu urung-urungan jaran. Nek anakku lanang Tahun piro anak nikah kuwi? 99. Anakku 98. Ya wis ya jarane nek wis. Lho tapi uga sepiro. Wong sepiro piye wong anakku 98 Pak Agus angger wisuk umbah-umbah wis apa nang muluk nang alas kok. Lho uga geger entekno Rong cek mulai kidul kuburan iki cek duwe cek kali geger. Lah wong Eka 99 nek berarti itu anak menco kok. Iya, Agus. itu Agus wae. Agus kata setahun. Yo kuwi. Pokoke ku urung sepiro akeh. Ijek doyo bener wis anak masak Wong kayu e nganu lek cara ditegur siji ki ora kuat nggawa dhewe lek kuwi dipilar ngono ka lho. Iya. Ngono. Zamane ndek mben Pak Agus dibayine Agus kuwi. Gotongan pira wong pira rombongan ngono ka lho. Sing sedo niku nggih sesek brayatane iku lho sing sedo. Sing tengah no ning Ning Jatus, ning nganu bojone Jatus niku nganisane kalih Sapa kula. Musri? Lek Musri ya? Nggih, sing Bojone Lek Musri tesek Nggih. kota jenengan. nggih misane kalih kula. Lah kok mirip rupane lah yang yo bojone Lek Musri. Lah saiki wis omah-omah neh. Enggak ngono Lek. Enggak mau maneh. Musri ki pokoke andak. Nomor Nomor siji sing Belanda. Guys, mau dilanjut neh ya. Jati kesumoan. Abene nek kaya nek swara tawon ngono neh, De. Nging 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 ngono nang gubuk kuwi. Kuwi nang anu kula Pak. Nang wes. Aku ambar-ambar kesentok. Tentang ke kelamuk, budak.
Mbak. Jajan iki lho. Jajan. Memang Iya, Mbak. portal jenengan kita. Portal. Es batu nih lho. Alhamdulillah wis bar guys kene. Tapi kancane do pating kleprut nggo motor. Iki sing mlaku iki. Ngiseni niki es batu nggih man. Sik lek laran ambekan lek. Munggah kok ngisor kok. Walah yo yo. Jenengan ijuk ning kali ya, no. Oh banyune ra. Niku nggih sini iki. Ora kok. Nggih. Ngono kok jerape digoncekno, ngono ki manek dipapak ngono yo. Sopo sing goncekno Ya aku dikene. plaku wae wis. Oh alah, Kene kon. nggih. Laran ambekan sik. Terus gak ndek besi aku banyune. Nggih. Tapi terpaksa enake kuwi wis diombe ae. Guys, dilongkas nang pindah ngidul dan ning ngandung bubuk. Oh alah, bangetan kayak duran kok gelem mapak. Aduh diben mlaku pating ngono ki mang nek sing marani kok loro apa telu ngono yo. Montorin koyo Untuk ini diunggah, yang kira diunggah. lho, jane nggone Pak Heri ku enak, Mbak. Kono. Enak padasane bareng kayak dicurno ning padasan. Njer kok cukup apa? Cukup banyune. Wong wis ora dinggoni saiki kok. Aku dhewe lunggah nang omah. Iya, aku nek sedina yo gak pipis tumben aku ngono. Padahal ngombe tong. Lah keringete kan jur-juran metu terus. Ikan be adus sih yang munggah munggah sih lah. Lah ngono kuwi kok ya ora gelem enak sing do mapak, lho kok bangeten. Tekan lek Wartono mang ning ndi wonge? Lek Wartono mang jerape goncekno nek omong ngono kuwi. Oh alah. Lah wong sinden kok kon mlaku niki kok payu tanggapan kok ndi? Bangeten aku. Oh alah. Mateng po mentah iki gedang iki. Niki tesik tengah isap. Walah mentah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jalan bukan, guys. Lah ya lek Wartono ya gegenan enek nopi. Sake gua kuwi lah ning kalenan enek nopi. Terus rek. Sore kok oleh Yanto ae coba. Lah iya. Alah. Ngono kok jere engko budhe sih goncekno lho Jan. Lho. Lah ndi batinku? Lah ngono goncek lahir ono iki. Oh alah. Mbah Pomo karo Hendrik. Guys, wayahe guys, wayahe pulang jam 3 lebih. Sesuk cek balik neh. Mampir gone Dragon. Apa warunge iki Dragon ngono lek jenenge? Nah, pengelasno. Dragon Bapangan bengkel. Ayo Bapak, aku ngoncek kok kene. Sikilku dinek kena eri, gak sandalan. Aduh. Ayo, buat tinggal. sepatuku tak tinggal. Aku tak nek paku. Gak kuat kok ngono lho. Lah iya, ki ndelok truk muat tebu kowe lho. Ya dal. Walah koyo ngono kae, ya Allah rekasane wong mergene tebunan ngene. Nah, iya ngono teko omah diteneni bojone. Lah iya. Kepater guys ning tengah ladang. Dah dieret wong pasukan tenagane piro ae kae. Dieret Berarti nambahane ning kono, Pak. Iya. Masa apa dibegine? Oh, arek lagi ceritane malah
Delok trek. Duh. Wow. Ya, Pakku. Topi mbok tinggal loh. Topi. Sampean gak balik, Mas? Bismillah. Apa yang cari ya? Jaket aku tinggalin. Besok gak kabel jaket. Duduk naik. Nah, semua ibu tinggal loh. Loh. Pak Ki. Astagfirullahaladzim. Iki mbok yo elon-elon ya. Papan anjur kok begas ae kok. Ini apa? Heh? Ini apa? Gak ketok iki. Sorry. Oh, iya. Sorry, dan dulu terus aku. Ora pakai kamar. Oke, Mas. Bener. Beneran, Mas. Mas. Ya Allah, amit nggih Pak De. Iki nak ning wong iki elon-elon ah, Mas. Ya, enggak saya aku pergi yo kok tidak nonton. Wes truk ibu tenano sampai goleng malah kok pepetno gak truk aku lah. Tintil ku sampai borok. Oleh hati. Salah. Kok Pak montor iki yo delok situasi mek kondisi iki piye. Mepet bareng yo. Mai itu orang mana? Anu Pak kowe ya, kok cagakno ning ndi? Ya rasa. Udah sikilku sampai yo ora boleh ya kan. Bangsa nabung. Alhamdulillah guys, desa nggak blusuk omah. Wis jam 4 kurang seprapat guys, tekan omah nggih. Ki adikku ki beneke iki masakan suronan guys. Beneke ramene kok ngene. Dhisik nggih ora iso ngewangi, mau Dinda esuk tak kon rewang. Mbuh nyandak opo lah opo. Tak kon rewang saisane. Bature ya wis akeh. Makan yuk. Mbak po, masak apa? Lodeh. Anu, lodeh. Maafkan diriku. Atus piye nggih blusuk omah kok. Atus. Masakan geden guys iki. Reso ngewangi. Lah iya piye? Masakan geden reso ngewangi ya. Pianane ngarep ra maksud. Wis mateng kabeh ha. Niki wis siap kabeh nih kok enek kering mateng, mie mateng, gedang goreng mateng. Oh, wis mateng kabeh, kering, mie, gedang goreng iki. Iya, kacang wis mateng kabeh, jangane apa lho, Deh? Jangan tuweh, guys, ayam kampung lho menyala. Apa ora karek njaluk petese sesuk nggo bontot. Jek. Beda merah barang ya ketok. Iya, beda merah. Lah mari laran kowak, terus ngabuke lek pri.
Mbah Lampi gak melok. Jane anake lanang ya melok tapi dhek gak melok. Mbah sing iki lho. Ya kae sing chef wis iso masak. Nyambel goreng. Gane kok ndang mangan yo. Iki gethuk barang kok, Yem. Wah, menyala tenan. Ceritane ning pasar, tuku yo mok saiki dadak Gethuk goreng. untuk gedang kok ngono digoreng terus belok nang goreng sisan digoreng. Coba aku joko nada. Lah kenapa? Kemesen. Allah. Ora anggite mas anu beras anyar. Beras bawang. Kok enek jagung bakar. Go mateng. Alah nom iki wis oke. Sis tak sikate iki ya. Jagung bakaran. Kok jagung bakaran ke? Namanya. Kelompokan banyu tok. Jam belak mah golek pete tak ingat iki kene pete. Tak musim iki. Anu gak tumok pete. Kan kayak pete iki. Ora musim kok. Musim ke aku online. Segane uduk. Ingkunge piro ya? 6. Rong dina kita. Ingkung. 6 ah. Lho, 6 ingkung. Kowe mbok pakakno sapa? Ingkunge, guys. Ngene begini. Pitik rego piro? Gak mampu. Aku swidak 8. Kita 18 17. Sekarang masuk iki. Setengah cilik-cilik mulai. Ayo, aku sampean ngguri dhek malah Gila malah murah ya. kacang kodok. Lengkap kabeh ini kok. Jeruan ada. Engko aku tak adus ya, nggih bareng. Munggah-munggah. Lho, nggih mie ayam bareng kok. Lho iya lah. Wala de mak kondang bareng-bareng kok. Anakku yang bawa apa nih, Mang? Iya Dinda rene tak kon ngatur-atur Mbah Poni tok sang sore. Waduh, menyala tenan. Tak omongi, Dik. Nduk, ibu iki kan ora iso ngiwangi masak. Engko ngiwangi maksu ya ngono. Metu-metu kacang. Nggih. Tapi kan berubah-ubah bernyapu sapa. Guys, wis bar mandi, guys. Alhamdulillah wis seger hawane nggih. Iki desih iki mau lanjut nganu guys iki. Bisa duwe pekerjaan siji sing urung tak lakoni iki. Nyateti apa tugase desih iki nyateti banyu meteran ngono lho guys sing maksudnya sing disalurno mulai kok kidul sampai tekan ngene desih kene. Ndeknane kan mek sing saka lor nggih wong Mbah Suki. Delalah ngene Mbah Suki banyune sumur iki rusak. Terus desih nyalur konggone sapa Mas? Jenenge jenjeng iki sapa ki? Wawan. Wawan apa kowe celukane jenjeng nih guys. Lah dadine mulai bulan Mei kae pasang terus Juni terus Juli iki. Iki desih mulai dikon nyatet-nyateti dipasrahi ngono lho guys maksude iki. Dipasrahi nganu yo lek man. Sok nek wayah apa kuwi nyatet-nyateti banyune mbayare ngono kuwi bojone sampean kon ngurusi ya ngono guys. Dadine diserahno desih masalah bayar kan setiap tanggal 1 kuwi ngecek enteke pirang meter. Terus mulai bulan iki sampai bulan iki habis berapa meter terus dijumlah sak meter iki 4.000 guys tapi ora nganggo beban apa wae engko nek anak kerusakane ya wis ditanggung karo Mas Jenjeng yuk guys lanjut nggih iki desih mumpung isih jam 5 sore terjun oke nyatet-nyateti tak tilikane ngono guys satu persatu dadine ya kesel ra kesel ya guys wis dadi tanggung jawab PDC. Dadine ya tak meno wong saiki wis tanggal 1.